nangis niku sulit kon eleng-eleng urusan akhirat. Terus azan ini wali ane mulio makna sing tepat niku sulit. Jika sulit untuk menangis, maka supaya ngiring-ngiring barang sing meh teko khususe bab bencana-bencana akhirat. Bencana dunia kan kadang-kadang malah untuk badi. Ono crito obongan omah sumbangan rabar-bar ngantek tuku mobil wong. Tapi rasane niku lho ge, sampean jamaah lebih serial. Ora tak eling nang ngono. Serial lho. Dan azan itu sulit sing pas niku sing enak niku tak golek-golek sing tepate golek bahasa ana sulit wonten mawon. Anak kula sing lanang mburi-mburi takok bahasa Jawanya apa? Padahal yo urung mudeng jane. Aku tepleter terus bahasa Jawane. Kon iki terus wingi lak dereng rampung lan iki terus nyambung supaya imbo-imbo nangis utawa memaksakan paksa dengan pengertian mergo eling-eling perkara sing medeni wong. Perkara susah nangis dhewe lek. Masya Allah disik urip kaya ngono. Wonten sing nangis mergo gembira. Lah iki mboten nangis sing tanpa rekono terus nangis wedi Gusti Allah iki pun dikandakno sulit ora mungkin lah. Nangis karena Gusti Allah carane terus ngiling-ngiling niku. Mun iki terus sambungan tunggale wingi alati antamu latiha untuk supaya bisa nangis ngiling-ngiling bencana akhirat sing mesti ketemu nih tanpa diragukan tanpa dimalangi mula terusé wingi carane wala arempon marang arep ing kunta sambungane lamun ana sapa sira qad amanta iku teman-teman iman sapa sira billahi kelawan Gusti Allah wa bimalan kelawan barang jaa kang rawuh nek cara Jawa jaa bi iku teko nggawa ku basane jaa sambungane bi rawuh teko bi kelawan ngastoma sapa Muhammadun Kanjeng Rasul Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullah ya iku kene kang utusane Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam pasau batapki mongko bakal nangis sira jenengan mesti nangis e bakal nangis jenengan iki sing dawuh Pak Yaine nggih sing kagungan kitab lho sampean ampun mliliki kula lama khalata ora kena ora cara Jawa kale pasti iku basa arepe lama khalata ngono mau bisa disambung il in kana lamun ana laka iku keduwe sira apa kalbun mana iya kau kang paham kang pinter apa kolbun wonten kolbun alimun ni kolbun ya kau wong kok ora susah nak pancen atine niku alim alim niku pirsa pirsa niku pirsa macem-macem wong kok atine kok wong Jawa ngarani urip alim mboten ate susah yo kok ngoten ati niku nak mbok nak alim wong ngertos entah rezeki saking entah susah modeli wong lah ora nak sing atine mboten alim nak entuk apik kongune Gusti Allah nak nuju entuk ora patek disenengi jare awake abes awake abrer mopo dina ora patek apik dina sing ora patek alim dina akad prai tanggal abang dawa njupuk dhuwit ra iso iku ah dienggo-enggokno ngoten lho nggih. Ya, jadi sambungan ini, jika kamu sulit untuk menangis azaiku, supaya mengingat-ingat cerita kiamat tak donate piring rasa ndek-ndek ya, kaya gabah dinteri, sampean bayangaken gabah dinteri, wonten sing kaya walang disotani, sikile ora ana lari dalem pripun walang sing ngoten niku, dan, kaya walang disotani. Muka terus rono tabrak rene ketemu para nabi sedaya ora sanggup memberikan syafaat. Wong nembe ten donya niku awan dikenalan, niku gak kelasku gak ngatasi aku. Golek kono ora ngatasi. Iku sesuwe stres kok. Lah pemalih kiamat semua merasakan. Entek awake dhewe dijak wer maos niku lho wal habibul ladzi
turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali muqtadini. Kanjeng Nabi kekasih yang bisa diharapkan syafa'atnya pada saat mara bahaya datang merata bertubi-tubi. Orang ana separuh kiamat ora kiamat dunia nggo senggakan ae. Utang bank 100 juta dienggo dagang es lala udan 3 minggu kiamat kowe kan. Iku ungkapan kinayah mawon. Ngono itu apa-apa. Wah, delalah kowe ora tau nandur mbako. Lho sak kilo kowe kok regane kok 50 juta. Mbok yo ana wong nadar, mbok piye nadar kok ana aku tuku mbako ning dikandani dukun. Konten gini mbah, jailani piroi tak tuku, jailani muni saya kejuta di tuku terus ngerasa apa? Ngerti ini sampai ya, gak ada suka abe ini mungkin kok non? Kok rembang disini gak gambar no ngipi nanti mbako mbah? Belas ya serah ada dan mana sih ada nonton gambaran nak dalu tengok-tengok ten begini pako ya dukunin ditumpuk kok bisa ngamene Rene. Teriye, ya, jangan-angan sedaya niku. Sing asale wong aran ora mungkin. Saiki mungkin berarti kemungkinan-kemungkinan masih terjadi. Lah nangis niku caket dateng Allah, nek pengin terus dinaken. Dinaken dateng Allah terus malah ora patek, butuh urusan donya jenengan, Mbak. Yo nandur mbako tapi kon ngunduh wong. Ngunduh. Saiki ana ora nandur mbako melok ngunduh. Nanti ya. Sinten maling iki sapa dipri ora ana crito mbako dicolong wong ngadole piye ora ngoten nek ngadole wong sing bakule iku didaftari kok terus adole pripun jenenge dadi caca lho caca kan tetep adol mosok ora di mbako tuku alat cacaan sing ayem sing ra di mbako nggih. Nggih, wong sing ngantri kan. Mono lah tapi aja gelok karo mbae. Mun pinten bal, Mbak. Mantek lali. Foto-foto nandur tapi ana sing ayem sing mboten nggih. Nek kali ngaji iki gak ayem. Sing omah 7 juta ate kok larang ngene iku ndek nganan utang bang drape lek tak. Sing wedo melok ngiwangi. Ngerti rego nak dure ngene. Sudah ini utang ya, iya, sepakat kalau lo tanda tangan jebol. Paling mantap. Mana? Menggunakan paringi mana singkol pun, ya kau sing paham. Yubak yang fitin itu maknanya paham agama. Hati nak pahaman gak enak, pahaman kok. Sebenarnya pahaman disalahi mawon nyaut kok. Gitu terus namanya di murati dados tunggal. Nak pancen di hati sing paham. Wa aklun lan duwe akal. Duwe akal yakilu kang iso mikir. Mergo enten duwe akal tapi mboten iso mikir. Oh, padha-padha wonge siji kok iso angen-angen ala terus wong sing duwe akal dijuluki al-aqil. Mayare bil awake al-aqil yakfi bil isyarah wal barid la budda bid darbi. Wong sing duwe akal cukup dengan isyarah. Nek wong geblek kudu dipukul. Hewan sing geblek dipukul contohnya sapi. Oh, sapi kudu disabet. Wong wong ngandel disabet yo kenemenen. Cukup disarai tok ngono wae. Ya bingung kene ejak salat. Ya nggo kethu tidak ring masjid. Disarah. Kecuali itu wonten al-akil mayah ribul awakil. Wong yang cerdas sing diatang iku wong sing ngerti akibat. Eling-eling nggih. Anane ngaji, anane ibadah, mergo ngertos akibat. Wong ora apa salat ndak apa, soalé wong kuwi ora ngerti akibat. Akibat ku tembe mburi. Lan besok sesal dahulu. Ora apa. Sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian. Tak berguna. Sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tak berguna. Ora ana gunane menyesal kok ning gone besok ning gone wis ning kuburan lho wis ra kanggo dikabari ya Allah Gusti kaya Allah Gusti tetep ngadepi malaikat Zabania kaya Abu Jahal niku
mulutu nera karuan menanong sholat Muhammad sholat tak hidup gulu nih besok karen delok sampean pengen rabu jalan betul mbak besok bareng-bareng rombongan Al-Bisriya delok iku iku dah jenis abu janggel kalau itu dari suarga pernah di ayam-ayam makan mungkin ngerti kiamat kok ngalah merti kiamat mungkin bisa nangis kok pernah sampean diteni ini diwarai Imam Barakatul Anam kon ngeling-ngeling niku engko lak mesti ketemu ning mboten bakal ora ketemu niku sampean ngeling-ngeling besok nak menawa ana dilan-dilan teng pundi wong kiamat wis disapu rata kok rata kabeh pun mboten enten Jakarta ora ana Amerika pun rata malah dhisik ana nyanyiane wong kuna do ngadeg do mintal-mintul bumine koyo bumi perak lho niku ya ana sing nyeletuk ya iso didol kok didol jane keringat gemerobnya sesuai karo amale terus do nggawa korban barang niku ramalah golek korban sing dhuwur sapi apa wedhus sing gagah ojo jeneng ketok-ketok aja ngantek wedhus kok mleyot ora digelem ngono dhisik ya ana biasin nyewa pas kula iku ana jeneng kiai macam-macam apa sing tekstual ngono terus saiki diarani kiai sing napa Joko Suto ana malah kiai napa saklek mbah iku kula iku ajeng korban sapi setunggal anak kula mecilik ae tambahno siji wolu ra mboten apa are mbah ora iso kok wis sapi yo kanggo pitu ana siji ora sah ana sing kiai model ngono mlaku-mlaku ning ngene kiai NU bawa pas buang angsal ya angsal jajang kiai kaya ora lha sojo ngono pokoke entuk aku memule engko sik kandhane anakmu sing cici le nggih tukono wedhus siji ya kanggo apa nggo mancek besok ora nakat munggana bakal wedhus siji dadine kan padha wae ya siji sing sak tekan wong itu tukar siji anake wong wolu tukake wedhus siji wonge seneng ya padha dilakoni sing ora dilakoni tambah wedhus siji ya padha wae kagung walu padha karo sapi tambah wedhus kudu pinter ora terus kudu tambah ora gelo jak jagung sing enak-enak anake jenenge nak cilik le nggih Pak ya wis ora munggah piye pangeran bukan wedhus siji nek nggih Pak nang nang wong wedak iki nang nang wong berani yo ya nang kal dene nek karo sarang dikabari kok karo piye rusak mesti rokok iki yo kula tekan jeneng mobil wis metu mesti ngerti nek aku rokok berat kabare dicecer wong ora ana rokok blas iki baru wis mulai jero kok rokok kabeh enten baru rusak wedi jaman nek aku ora wedi aku ya Allah ge iki diwarai ngeling-ngeling bencana akhirat rubeda sing merata bertubi-tubi tidak bisa ditolak oleh siapapun kapanpun dimanapun sedaya nabi mboten sanggup namung kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana eling ngono iku wae nek kowe do iman nggih mbah aku ngaji ne iman ora iman mboten ngaji mbah ada ngono habisnya ada iman kok mbah yo Adelno. Oh, iman Gusti Allah, iman karo apa ae sing diasta Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Engko ra kowe nangis, iso nangis, pasti nangis. Bisa ditambah yen panci duwe ati sing pahaman lan duwe akal sing cerdas mboten awon gampang. Oh, bailam yakun laka saeun, wali aneh. Mongko lamun ora ono laka iku kedua siro posai un suwici-wici cara mriki babar ketiplik ndak punya apa-apa tangan kosong nak kue randi apa-apa wali aneh ingin dalika sengi mengkono-mengkono madkur orang duwe eling bencana akhirat ora tau ngaji ora tau untuk berita ora iman Gusti Allah ora iman sunnah rasul nah nak ngono ya pak dud mongko ngerekeno siro mongko napa ngreken ngreken niku napa ngrebokno nak Jawa wis ngreken nak ngrebokne Pak nafsaka ing awakira bil anami ing dalem golongane pira-pira rumangkang kewan ternak asa imati kang
dikungkung firmaroi kang rumput kang mangon napa hewan ucul iki mangan iku laparan umum iku ya ing dalam pira-pira nggon panggonan walba ini lan pira-pira raja kaya arati ati kang merumput firkalai ing dalam rumput rumput padang rumput sing jul-julan kan di sapi di torna tengene lapangan umum niku nak panjang kue randuwe sama sekali cara-cara iman marang Allah ngeleng-ngeleng kiamat sapi turute ya es awakmu dibuatnya rombongane kewan kewan ternak sing merumput rojo kaya sing mangane suket ngene suket umum gue paham deh ya ini ku pomo jilok nopong kaya rojo kaya wong mbok padakno raja kaya lho nek wong nek nyembah Gusti Allah iku hak saya lho kewane non tengene ayat sana sehati wong dipasang ati ditembleki paningal iso ningali etalian iso ndangetake kok jajan gejukur neraka upama gejukur sithik iku ya pamane upama niku mboten kok gambar-gambarna sing anu umum lah pamane jenenge wong urip nek Indonesia Pancasila wong ya ana sing grubungan siji loro sing ora patek ayu-ayu niku. Sing ayu ra dibukakan nek. Nggih. Lah nggih, lha ora delok iki piye? Merem ngene malah. Apa Kang? Kok merem biak lho malah cetok. Oh. Sing brukut-brukut ketok semene iku kula yakin gak ayu. Hati-hati totoan lho pamane. Kon buka nang antek anu. Ora ditutup pireng-ireng iku kon ana ambune apa gerakan. Nate wonten sing brengesan dadi bintang film. Ana curut manci kalen mata ciut ra arep dialat. Ini terus swarga-swarga. Masya Allah, ini terus piye? Bena. Ora niru entak wae. Niru nak rara sing ditiru kan ya kado juga. Non, ngono sulapan ali surat nek nggone pasar. Langsung dipraktekno nek omah ya kacau. Ngusul apa ini mau nutupi pandangan tak ono ae kok. Ora usah maca butuh kecepatan tak. Nek sampean guru kalau sumberce ora do cekek. Iki ora iki sering. Ora iso rewet wong. Langsung sengalah kok. Masane golek sing main tong setan iku ndak nganggo donga apa. Wong awen bloko Pak Jo tanggane Pak Ji Pati bolone. Nang jagong ngene. Nek bisa wae kampanye melo kula sekali siro iku mau kulino ngono ae. Non? Sampe ndak kepengin. Non? Enak sing mentong setan apa enak sing nonton? Nonton aku tau dikeplai wong barak. Apa? Mantar yang perasaannya jobo. Nata lho ke, kok apa ngono ae kok gumun. Anane ngono iku mergo. Oh, ter ke. Ngino ngaji kok ben. Nah, ana ono wong iso nyulap apa-apa tak apa, mergo ora iso maca kitab. Sapa sing sik kae? Sing terus abane maune niku lho, Kanjeng-kanjeng niku. Dimas Kanjeng. Lah ten pundi sakniki? Nang penjara. Lah ngene. Yo ngono kok. Albisine anggon sing katut. Ngetawarai sampean. Tapi di penjara tidak ditanggung jawab saya. Wong dolanane caci cilik kok. Wong pun hati tani, angger sen, macam ni tani ni, isa, orang mungkin macam, macam terus kene, terus bimbo menang, terus bimbo pokoknya aneh-aneh lagi, cucu-cucu ni dia orang macam, rambut patah ni, kalau ngontak kalau ekip ngontak apa, trap, kalau terus muni, cow, sampai dorong apa, heh, mesti sampai gugu, besok terus aku bodoh ni neng, masya Allah ni kau anten saya beri kau anten rasa. Saya sinten saya toh ha. Alah. Mun sampean diteni kuat berang menet to mawon lho nggih. Iki mun cetha iki betok ngaji sing maca kitab meten iki yo. Mana-mana ya ana kula mboten anu niki kitabe utang. Sampean nggih saged ta. Sampean ngono iso iso anggen kitab niki dilakoni gegeden sing pun katam tok mawon. Sing dhisik-dhisik. Oh, akoni apa anane? Ngantek. Sampean sing paling seneng napa? Gak nyapa wong tebus pandang lah. Tawani kacamata emeh dituku adol tanah iki ana wong. Wis dituku larang-larang kok ndelok ngono tok lah. Lah ngliwat wong mbok buka biak jam.
Umpama padha-padha ngetokno atek. Semono jarene gawe larang iso ndelok. Lah nek ndelok iku. Lah iso ndelok tapi kemecer ora iso nyedak. Oh, ngono lho. Bolak-balik iku enak nganggo kitab. Iki ora cuma pandang. Ora cuma pandang ndelok wong. Langsung roh sing nang jero kuburan ku roh. Kurang dhuwur, Mbak. Kuburan ana sing sono neraka. Ana sing ndak iya. Lah kok tak gecek sik piye? Nek pak kubur, siksa kubur itu nggih mangke kok ditakoni ning donya. Lah iki keplai polisi ya sambat kok. Nantang malaikat jadi. Malaikat pasang nafsu ngono tak kontak aku. Tak bel njaluk nomere. Halo Kak, oke, Mbak. Ini kudunya tambah kandel lho kek, tambah ayem, tambah makanya sakit memberi pengertian, tambah jembar dada nih. Nah orang duit babar ketipi korana iman blas, jauh-jauh Kanjeng Nabi lampai Kanjeng Nabi orang nyaut blas, ya niki terusin niki awakmu kelompok non ini kewan-kewan sing merumput, kewan-kewan sing dipakani mergoti kungkong, kewan-kewan sing podong rumput. Nak cara jaya mangon nih gue nih, oh berapa suket-suket umum niku. Kok ngoten? Pak Inna Allah dalil Mbah Barakatul Anam. Kok ngoten Mbah? Niku bantah cara Jawa nih. Ini nak moco kitab sih ngono kan kudu. Kalau tafsirnya Mbah Bisi ini gue tafsir urip lah ya. Ngertas tafsir urip. Tafsir urip nih gengnya terik mau. Nanyenta aku jadi kandak nanyenta. Lu main sandiwara kok orang praktek kaya praktek ya. Orang pas. Paduka. Ora cocok. Wong ngrayu kok. Ngrayu caedok praktek ning drama kok ora kaya ngrayu. Ngrayu wae. Kok dunga kok wae. Ngrayu kok om. Om breng. Iku ora wonten nek ngoten niku nggih. Ngelem stapak demi stapak. Wonten gondok arum. Saking nganduk ternyata saya dekati di kedudukan kawan, aku dari bedung kau kayangan, senajan kau ingin sudok, lama ngelamar harus muni senora era pada sen, jadi yang seneng tapi kurang pas, yang sen gawe dia kok kurang pas, minat ranti apa kau lebok no anggap ayah awakmu sebagai kewan nak ditegas no tengen, tapi ampun ngelok no uang pulang tak tambahin ngoten terus, kuatin kau terus salah paham. Uang kok ora anu karo kewan kowe. Kowe ngaranu kewan, jare kiai kowe. Wong atus rene. Mboten waten awake dhewe nek ana awakku ra. Golongane kewan iki cah, ngoten lho nggih. Aku mah aku diakal jadi darane kewan. Lah iki terus Mbah, Mbah Barokatul Anam ngetokno dalil dasare. Fa innallaha tong. Kula gambarno nama kene lho nggih. Mboten Mbah anu seorang ngaji lho apa dundang cong karo sarok lho drama kok karena sedunia Allah Ta'ala innama khotoba iku angin mestine ngitopi ngetos ngitopi ngitopi sing tak jauh omong iku mukhotob jenis ini jalan ini jenis mukhotob kula sing mukhotob sing ngomongi khotoba ngitopi ini bahasa santri nak di Jawa ngomongi. Mulanya nonton sing wong mahum ya wong mahum nantan tu mah mulai antan ku mukhotob sirala nasi sirala nak loro sirala telu sirala antan mulane ya nabi salam alaika mulane ngadeg mergo Kanjeng Nabi rawuh kan iku Kanjeng Nabi alaika Kanjeng Nabi salam kangge panjenengan dudu nang ngarepe assalamu alaika tahiyat ra wonten nggih salam alaika salam kagem panjenengan Kanjeng Nabi tembiku ampun bantal. Nah, sing muni ora wong NU, lha aku gak ketok kula muni picek kowe. Ya men NU kabeh. Berarti roh Kanjeng Nabi. Muni panas-panas sih gampang nang ngarepku Kanjeng Nabi. Lha aku kan ora diapor. Wong mah panas-panasan ya. Saiki ada panas-panas sih wong. Aku ketok kaya apa ora tak dudono kowe. Kanjeng Nabi, masyaallah. Bohong, mesti bohong kowe. Mana ni biar assalamualaikum. Anta syamsun, anta badrun, marhaban, laku puno. Anta nurun,
Bawa nuri cahaya di atas cahaya. Nak ngoten, niki mawon bulan padang ora iso didelok kok ngene. Nak srengenge iki siang kok di rumah tinggal mboten tak derani. Ora kok ge mantuk ae ora. Usahane wat kok omah kok omah plastik. Ora ketok. Ora ngoten nggih. Antasan nuran antabadon kau purnama Kanjeng Nabi. Anta nurun bauka nur. Engkau adalah cahaya di atas cahaya. Anta iksirun wa ghali. Iksirun iku pecahan-pecahan emas. Sing burung dianu niku. Anta wa ghali dan pahal. Anta misbahu sudur. Engkau adalah pelita. Pelita hati. Oh, pelita hati. Hati padang. Ya Allah. Jumlahnya diwatu. Ora tapangan. Oli tap-tapan. Ora tapangan. Iku mbak kura oleh ngantur kok tak pecoki ra apa. Lho, mergo atine dan Kanjeng Nabi cahaya. Jadi saiki kata sing durantuk saya Nabi, mergo wis ora gelem selawat malah ra pate percaya. Ora tau selawat kok njaluk cahaya jaya ke pundi. Ya Habibi, ya Habibi, ya Muhammad. Ya arus al-khabiqaini, ya arus al-khabiqaini. Wahai kekasihku, Kanjeng Muhammad, wahai pengantin dua, jagat wetan kulon. Ya mu'ayyadu, ya mu'ayyadu, ya mu'majad, ya imam al-qiblataini, ya imam al-qiblataini. Nabi yang dikokohkan dengan mukjizat Al-Qur'an. Al-Qur'an ini jen, orang percaya, enggak apa ya. Cinta ini karena Al-Qur'an ini. Orang orang bisa enggak apa kok. Orang orang bisa naik gelut menang aku. Loh, orang ngomong bukti ya. Nah itu kan enggak apa orang pecus kok orang gelung aku. Nah, enggak apa ya, Al-Qur'an ini kan muni. Nah orang percaya enggak apa ya, surat aja. Bebas. Milih sing dawa, orang mungkin. Mau sing cekak, orang mungkin. Kok milih sing dawa. Nak orang percaya kowe ora iso gawe lan ora bakal iso gawe wedi karo neraka sing neraka iku nerone ana manungsa karo watu engko disediakna wong kafir berarti nak ora percaya Quran berarti kafir engko nggonmu nek nang neraka campur watu campur wong iya ora apa-apa wong sing artis cangkemmu sing apik ta artis nipun karo basa wis mati ae mambu kok non. Pak Jerani purun tak kei artis tapi dikei balsem. Ya malah medeni uang ya. Tak jentik kei cacilik sih dibodohi adek. Tak jentik lala obah. Biar obah walau obah medeni bocah sih gerang ya wedi adek. Kayaknya dek kita lihat dek kita weden ya. Gudak-gudak warna gundung pecengis. Mata Allah ya. Ngiling-ngiling niki, lagi yuk, gak usah Gusti Allah nak ngendikani khotoba alal kulubi impong sing duwe pira-pira ati maksude sing atine sing paham bau atine urip kowe paham deh ati urip kuwi dijak ngomong kuwe nak bintang ngoten Gusti Allah insyaallah nggih kula warai supaya mboten kena siksa sing ati ana bahasane kathah ati empuk kali ati atos. Di atas mungkin orang nanti cuma kau satu hukum ni kau atas hati jiro kabel kabel mana begian tu tinggung bodoh ni marah tua cuma kau satu hukum marah tua ni pada desa ni kunalin siapa sih cuma kau satu asma bangsa mangko dihukum marah tua ni mantuk mantuk masya Allah mantuk ni mantuk kuafir capin terus. Nah lebih wajin mokot dasi tua sini sini padasan kedah morotu. Wah apa cok? Lala ke pacar-pacar morotu ada yang meleh salatu khairum minan nam sing sholat sing nam cok. Biar nih ya kami biar maju orang nolong strik loh biar nak duran foto-foto cilik bayi sak rombongan ku baterai sing di baterai loncor iki kawok niku wong utek man kolek godhonge iki grup yo ngono ene jente genah mbak
saiki masyaallah segala modern-modern wong tambah ambles. Kudune wong kan tambah cerdas ya. Murah cerdas kok. Mu jelas ana online kok ijo percaya, ijo ana sing percaya nek ganjaran ora tekan gone iku ra yo utek. Tapi rasa ngono-ngono nek utek. Bablas sing cangkemku. Cacah cilik wae iso ngene kok aku wong tuwa. Lho ngoten lho jenenge kias aulani. Wong caci nek wae kuat, masa kok sing gedhe kok muni ora kuat. Ra bohong lek kula muni. Kok ora kuat tenan kok. Lah jajal ae kuat napa sa sedina 1 juta. Do kuat napa mboten. Lah kuwi ngoten langsung ngoten mawon. Lho nek dhuwit kok ya ora berarti mboten percaya swarga lah. Ora muni dhuwit ya tak kuat-kuatno. Asline ngempet nafsu niku cara jalane ya nguat-nguatno. Cara dhahir menurut umume wong-wong nafsu karepe ya ora kuat tapi di kuat-kuatno. Ya ngene malah iku ra nggih. Kudune umume wong lak ora umum rek. Nggih. Mboten enten malah ya ngene terus ngaji lho nggih terus kumpul ngene diwacana kitab. Lah nek banting kertu ku akeh. Banting akeh ning kabeh akeh mergo karepe nafsu. Nah iki nek mboten karepe nafsu menentang nafsu. Iku mboten sembarang wong. Dan biar aku konten contohnya wali-wali aku nak mau apa-apa dahulu tapi lo ngaji tembli gini aku calon wali kasih orang kuat dan metu ini saya ngomong ada bingung ya ini saya kok Pak Imran di biasanya komentari enggak saya kena jemput-jemput komentari lo biasanya komentar ngaji aku malah naruh mau simpen tak ya ngomong ngajinya itu ada saya ngomong ada wong jobok. Kau mau kajengar nak ngaji kafe? Aku gurih gembar-gembar. Tadi kalau uang, uang kau dah jarang. Kau tadi muda ngaji nego net jambu barangnya. Asal ini jeruk. Mulai terserabi mawan saya pikir jalan. Kau nggak tempat nampi sorang. Barang bini-bini ngaji menjopo. Sini dia yo, dia uang liwat dia yo. Terus uang jopo liwat ngalan jeruk ni mas kebok. Ngaji mau tekan jeruk. Mau siasat dengan mawan. Jaman kanjeng Nabi nggih ngoten siasane. Saiki diterjemahno politik niku. Sik gampang. Perang kok wong sithik tok gampang dijegongi mumpung. Engko ana mencolot ketoke ciut jegong karang berdi watu kon mbure. Iki dawuh kanjeng Allah Taala nak ndawuhi wong sing duwe manasehat. Kados ten Yasin niku. Oh, inna ya Allah ala. Kok apa niku? Sing cedak kok ngarep iki lho. Jare pirang kan. Apa Pak Satari? Bil gaib iki lho. Kok ngarep lho Yasin. Inna ma tunziru manit tabahan zikra wa khasyiar rahman. Inna ma tunziru angin mestine meden-medeni sira Muhammad kanjeng Nabi. Manit tabahan zikra. Wong sing anut Al-Qur'an zikra maknane Al-Qur'an. Mboten kok anut zikir. Sing anut Al-Qur'an iku iso diwedeni-wedeni maksude nampa nasihat cara jawane. Besok iku ana neraka nggih. Ngono. Nek ora manut Al-Qur'an mboten saged nampa. Ya muni kok digambarna uteke sing cekak iku. Neraka kok jenggung akeh terus gawene sepiro. Wong gawe garap ame pasar pindah kuwi ora rapat nganti begedah to. Ame jajan ratan iki dukar ukur dene nganti 2 taun urung dadi-dadi kok. 2 taun wis dikabari nek iki aspal meh didandani. Padahal sakilan ngono ae. Cara wali dhewe ya didoni terus langsung dadi aspal. Kula kuwatir tak idoni tambah lemok iki. Oh, nggih. Ing ten Qur'ane wonten jenengan mangke nak nuju ngandani wong. Kok uangnya ora katut. Niku sampean panjenengan eling jadi Yasin wae. Dawuh Allah Taala nama tunggiru manita barikro wa khosyar rahman bil ghaib. Sing iso nampa nasihat percaya neraka iku wong sing percaya Quran sing manut Quran lan wedi Gusti Allah sing Maha Welas Asih. Ora usah kudu weruh kowe. Fabasyirhu nang ngoten ya. Nah iki Quran iki gathok-gathok nang mboten usah apa sithik-sithik mawon mangkira. Lah iki Gusti Allah nak ndawuhi iku wong sing duwe akal sehat, sing duwe ati bersih acara wong Jawa. Wa zakarum lan nyebut
sapa Gusti Allah hum ing ahlal kulub nah nyebut wong sing duwe ati sing ora mboten kanggo lha pujal aku wae dilampah jenggo conto sing wong elek-elek niku dadi Gusti Allah hanya inamanku hanya dawi wong sing duwe ati lan sing ditutur-tutur Gusti Allah. Waqala abu di ayati waqala ta'ala maka dawa Allah ta'ala inna fi dhalika la zikra liman kana lahu qalbun aw alqas sam'a wa huwa syahid. Sambungan ayat iki inna fi dhalika setune ku tetep ing dalem mengkono mangkur la zikra yati apa pitutur ngeten iki teng Quran lapale terus ngetokno ilmu naku niku kok wong-wong do muni sing ra gelem ngaji kanjeng Nabi ora naku metu sapa iki mesti susunan asih sing diku patokan niku inna zikra fi dzalika iso diwalek nak bentuke kaya fi dzalika jar majrur la isine tiba mburi entuk dipasang lam ana-ana barang ngene ra iso ana gak ngaku kanjeng Nabi ora tau naku lha ngono kuwi nak diterusno apa kanjeng Nabi tau mbantah kaya kowe ngono kuwi pripun jawabe. Dan upama ngoten lho. Bukan kita sampean kok ame melok sing ngono-ngono. Lah zikra yakti apa pitutur nasihat liman tumrap wong kana kang ana lahu iku tetep keduwe man apa kalbun ati. Ten Quran nyebutane kalbun tok. Lah ati ku ana sing ati rusak ana sing apik elek sing apik. Mosok sing elek didhawuhi Gusti Allah. Lah niku teng Quran ku hebate wonten. Nyebute kalbun tok, kok dimani kalbun sing apik. Lah tunggale kan ayat surat Kahfi niku. Malikun niku ra raja. Lho nggih. Apa Nabi Sulaiman ya katut sing malikun niku. Sing ngrampas prau apik niku. Tambeten e? Lah niku wonten nggih. Nggih. Wakana wara agum maliko ya khudu kulla safinatin ghasba. Teng gone Qurane, wakana wara agum lan ana wara agum iku dalem burine. Niku wong-wong niku malikun apa raja. Lah nek Nabi Sulaiman gak katut sak meneh raja tok, reni bareng gak katut. Terus tengene bantu kira asadah macane wakana amamahum tulisane ten moskat waro ahum nah waro ahum mundur padahal raja sing kurang ajar nek ngarep raja ora kabeh kurang ajar ana sing kurang ajar wonten sing sinten sing kurang ajar Persaon pinter raja Persaon Namrud wonten raja sing mboten raja Sulaiman raja dibantingi meneng ae raja Remi. Kalbun nyebut au al qasam awa wa syahid utawa nibake Gusti Allah asam aeng pangrungan wa wa khalil ta Gusti Allah wa syahidun maha nyekseni wa qala ta'ala lan dawuh sapa Allah ta'ala mari titik loro wau gak wonten le sing didhawuhi Allah sing dikitabi sing duwe ati ahli kulub sing duwe ati lan sing setunggal iki kitabun anzalnahu ilaika mubarakul liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Kitabun iku kitab anzalnahu kang wis nurunake panjenengan ingsun ing kitab ilaika marang sira Muhammad mubarakun kang dipenuhi berkah. Kangge napa lihat dab baru supaya angen-angen sapa kaum kures ayati ing ayat-ayate Gusti Allah waliyatazak karo lan supaya ngalapi tutur sapa ulul albabi wong kang anggeni akal-akal cerdas.
cerdas lubun albab niku akal-akal cerdas mula sing didhawuhi Gusti Allah sing niku nek sing ora mboten termasuk dawuh Quran iki ngocok atas muni berarti bisa ora katon lho ya luwih nemen ngono lho wong ana pesmanan ana undangan bupati ora katon kok malah aku untuk akeh ngenteni ngantek isuke ora dibuka-buka lho kowe wong ngemis kok dibuka ning kono gladakan sorone ngumpakan resmi ngono ge dan ana no tamrakane sampean ra tak tamrakane patul kok ya diubrak-ubrak karo anakan ku napa senengane rombongan nang mobil di watengan niku satpol pop pop PPO iki ana PPO kan ana PPO ana KKO eling ba kan napa PPO ra sing golongane ciut lho ana hujan ampun adoh nganggo PPO ya ora entuk etek-etek kan ana KKO terus saiki dadi anu entapan kurang menangi jaman kuno sing bagian laut lho sing jenenge KKO oh KKO bang Inggris mati ke Paris Indonesia baca Paris kan karep komando koperasi apa lu lho sing sekolahmu ning ndi sekolahmu letah ndi ngono sekolah iki Paulo sampeyan ngono sarjana sarjana apa tak kulon dredeg baru sarjana kok dredeg kok ngene bahasa piye kowe aku SPD oh sarjana pendidikan lah kan mungkin jatuhnya aku SPD selalu percaya diri dan lo percaya diri ya coba ngomong-ngomong ke bujuni sesok lah bulan depan ini masuk aduh mengenas diri minta apa kamu eh lancar ini SPD walaupun di KJB karena nugasnya Pak Jalani kadang soakat kan prai kabeh tanggungnya aku tak jaluk pirok kali-kali mau rai kalau nawe ras jok sekali-kali kau tapi kau sama ah di sini aku ngaji tapi kau wah menawa kau kaget dia ono apa meyang berasa toko gak aneh-aneh gampang sok ngalah rokok sitro semula sih belum ngono-ngono itu parah kan iku yang kali untuk udah jodrik-jodrik terus dikenali pasir ini ngotor ini biasa ya kone-kone gak ngotor gak aneh-aneh ini lho Pak Jelani gak orang aneh dan kayak ini kok cara Jawa no dalile lho ini Gusti Allah nang dawuh iku sing duwe ati waras lah nek ujar ditambahi ngono nah dina ra waras ra tau didawuhi Gusti Allah ulul albab lho tengene ayat sanes ra ampun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa rabbul lailun la ayatil li ulil albab sinten niku sing dia akan cerdas alladzina yadhkuruna Allah qiyama wa qu'uda wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka wa qina adzaban nar. Wonten terus ngene ayat silaturahim nggih apa? Inna ma yatadzakkaru ulul albab alladzina yufuna bi ahdillahi. Sak itu teh ora itu kudu silaturahim barang iku. Nah iso kudu silaturahim berarti mboten ulul albab. Nah iki terus ngertose mangke nek srawu ya aku kudu hati-hati wong kuwi ora lebih ning Quran tapi ora usah dikandakno wonge. Saman kowe cah pinter tapi kok ora ulul albab. Ulul albab ya ngene iki kok mung jenenge ulul albab. Berani ki arwani. Mesti ulul albab iki mesti nglakokno niku. Dhisik dijuluki ejemi, ya. Anyar-anyar ejemi kok terus do nang dijake ora ana. Iki katan curut ya. Katan cendik ya, Pak. Dhisik tau ana, elem bener. Iya. Dhisik ketua ne Pak niku apa? Di panel kolis masjid tereng itu, sekian dia serau soal bisriang, kon dukulah kali ya bisriang, ayam, kon di sambil ni, setengah kelas, kemanfaat berkah ni, kali jiling-jiling bau,
sing urip ana sing mati-mati ape-ape atimu nampa nasihat saka kanca elek-eleke wong nak kancane dinasehati ana wong kok mamane kumpul A kumpul B jamu kumpul amu B ngono iku ndadekno eleke awak kumpul kok kumpul B ngene iku bentuk boleh sing A alim hati-hati iya mbok anane ape apa nah jika contoh ya, gue lakukan mana yang apa ya dari yang teh, ini gue lak dan lego teh, ini gue terlate ini kalau manggut ini gue terlate coba kalau teh maknanya kesel ini juga enak kesel tak maknanya ngode woy udah mantok-mantok kesel enak dimaknanya udah kekes tapi rekosel kan gak enak tapi enak kesel ini aku sekarang jadi semua kuasa, wongnya senang. Kanung aku kabulah sing dulu. Mungkin pas mati ramet tu dek. Nah orang dulu betul gol kanung. Kanung tu nak kundi, saya wah aku pintar aku. Aku juga nak teralo, aku sengkot taro Allah. Iksan aku iman, Islam iksan. Iksan aku koyok kau nak ibadah koyok Gusti Allah. Kene ke roh Gusti Allah. Nah ora iso roh. Rumangsa diawasi kombuli. Taro Allah. Wong Jawa jaman semanten ora iso muni terus teralo. Wong saiki aja iso marang Abdullah ngene iki. Nek ngono pisan ya ngono. Pisan siji ngaturaken lan selane apa salam saking keluarga. Wong keluargane nek ngono kok arep diaturno. Assalamualaikum sing pisan napa. Kula tampi assalamualaikum. Tabrakan kan. Nyambat teh kok emoh. Masyaallah salam taklim. Hal teko kok nganggo apa. Saiki wis ngerti iso muni tandem ya tandem. Nah iya ya luhur duhur muni. Luhur. Luhur tandem muni mortelo. Saiki iso muni tandem ngejo muni salam taklim. Iku mbok ora templekno nek apa. Taklim ku nak bahasa Arab alama nganggo hamzah, manane gawe lara kok. Azabun alim siksa sing banget larane mestine salam tak takdim wong bisane teko ning kono kok lho ya patahi burung tarot napa aturake salam asalamualaikum wis bar suwi dijawab mundhe mau wis dijawab kok bubarene neh nalika nyampe nang bisa ngaturake salam alim ora do jawab kabeh lek sabetane wis jawab aku kan ora tak baleni mau wis jawab tak tak koi bisa mumpun yo wis ora tak baleni mau malah lucu, waras semua tutupan. Jadi pun, assalamualaikum warahmatullah, warahmatullah. Wah, apa kok pamer ni ini kepada? Nanti, jadi ponakan kulo, kulo pasrah no, supados dibimbing. Lo gampang lo, sebelah pondok pondok nonel, wes aku. Wah, apa tau ragu ya? Di wong emang udah kulit dan jadi tak ramai. Kita ngejalan yang atas. Ini orang antar yang jengit-jengit ini tanpa Abdul Qadir. Ini tadi dia ya Pak Jailan ini. Biasanya aku nak undang Mbak Jai. Nah orang dia ya tak ada Jai, Jai Pak. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar jazakallahu anna muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa alihi bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.